yang terlibat dalam kegiatan ini, Pak Surat, Pak Dugel, Pak Goli, Pak Legirin, Pak Sarip. Siap, monggo. Ya. Lawan Pak Ikman, ya. Malang kakak. Joget atau joget ini apa? Lah yang aku itu menok embah dulur melanang. Serapat. Walang kakak. Bagus sekali itu mas. Ditutup sih. Rampungnya tersangkut lah. Kutril. Wes kentekan akal iki, mesti kentekan akal iki. Iya, Emang Malang kakak. Masya Allah kok malah beli malah kakek. Jamong. Ngetan Bali. Ayo muni walang kakek no. Ayo dah muni no. Tahlilan. Astagfirullahaladzim. Oh nyambut gawe. Oh nyambut gawe kok ora. Sampeyan kalih kula ki sedulur lho Mbak ya sing rukun kaya Pyayi Pancajaya ki rukun-rukun kaya ngene. Ngene ki aku melu isin. Ngono lho. Isin lah budal. Lah kok ditimbali Pyayi kene kok ora entuk budal ki Mas. Bener. Lah iya no sing dibayar ki ya isine iki. Paling tidak kan punya bekal, punya sangu gitu Mas Alek. Nggih. Wong ya wayang kuwi lak sing ngasta Mas sapa ki jenenge Budiman. Wong Budiman medaleng kali Bunti Sabda Utama. Lah ya kuwi lho. Mas Budiman iki lurahe Sekar Putih kok. Nggih. Mula dalu lak panjenengan sampun beto lakon piyambak. Nggih. Lah ngoten tok. Sinden ya wis gawa gending dhewe. Lah sampean ki pelawak saka Blitar ki rene sangune apa ndak diaturke? Lho rene iki golek sangu kok nyangoni lho. Kita bocah ki kok golek sangu ki lho. Iki piye ta ki? Lah wong Pyayi Pancajaya ki lek jemenaki nyenengke seperti malam hari ini luar Iya, biasa. luar biasa. Cobi. Yo sak lapangan bek kaya ngene. Ini menjadi suri tuladan atau percontohan sorotan Bapak Bupati. Nggih. Karena apa? Masyarakat dan penonton wonten ing Pancajaya sudah menjaga dan membantu kondusivitas dalam menjadi tontonan yang
hebat dan bermartabat. Loh, Mula tepuk tangan untuk masyarakat Nah, tepuk tangan Pancajaya. Nggih, ngoten niku lho, cobi penyak pirsani. Nggih. Linggue tarik-tarik ikhlas nggawa kloso dhewe jajal. Nggih dipadange menika, Mas. Nggih to, Mas. Ah, nggih, leres. Lah, ngono kuwi. Ya ngono kuwi aku ya bangga. Ngapa? Dan ini salah satu rekor bagi saya Mas Alek. Lo kok saged? Kula yang gumun, kula niku lek main ning Jawa Timur, Jawa Tengah, ning dindinggon ora kaya Pancajaya. Pancajaya ki main kipas angin gedhi niku kaya ngene iki. Kipas angin pinter iki. Iki wugu. Iki kipas angin saka pusat ya, Mas. Iki kok Iki kipas angin kok saka sing gawe urip rumangsamu. Itu AC to iki. AC matamu kuwi. bocah iki piye Iki kon dhuwur kok iso kipas angin. bocah kaya ngene kok digawa iki. Ora tak gawa piye sing iso takjak ya miki tok. Asline bocah ya pegel. Lah nyapa? Main ning lapangan nek jedinge. Lah Kayak teko ke jam 10 sore lho kula wau. Lah Ning kono mau bareng nguyuh ning anding pickup. Bareng nguyuh kok pickupe mlaku. lah sampean Terus? Akhirnya tak tutne ngene. wong kok angger jebles ae. Nggih to. Mula dalu menika rasa bombong dan bahagia Nggih. tidak lepas dari hati yang paling dalam wonten dalu menika, Mas. Nggih, betul, Wonten ini Mas. Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa, Bapak sinten? Pak Sukiran. Pak Sukiran, Nggih. anggenipun dana rasa sedekah lillah. Insyaallah sedaya anggenipun sedekah ora roboh saya bakoh. Kula dongake iso umroh Allahumma. Amin. Nggih, malah pun keporo haji. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Inggih. Bersama perangkat dan masyarakat. Amin amin. Nggih. Kula niku meri kali Piyayi Pancajaya, Mas. Nggih, sebabipun? Lah niki dalu penjal pirsani to. Nggih. Panggung ngombo disewa. Nggih. Son apik diunekno. Nggih. Dalang kon Jawa ya ditekakno. Nggih, leres. Dalan klitik kluthuk Blitar saka Ponorogo ya ora keri ya dirawuhno. Lah nggih. Lho lah iki sing dadi pertanyaan ngene iki entek pira ngono lho. Lho lah nggih. Aku lak yo gumun. Entek duit ora dari sabab. Lah, Watone masyarakat niku seneng. seneng. Ngawur iki entek pira. Iki sentek-entekan. Lah kok kowe lambemu ora ngerti. Kowe ora anger jeplak kowe. Tegese entek-entekan ki totalitas, Mas. Nggih. Hadiah ki apa jenenge lemah. Ah. Ora enek lho ning Jawa Timur, Jawa Tengah. Delok wayang hadiah lemah. Malah iki hadiah utama urung ditokne. Apa? Komben iki kok hadiah utama. Omben pito? Kuwi mesin dienggo pangan kuwi. Iki fasilitas masyarakat. Wah, bocah ki nek pengalaman wawasane cedhak iki, Mas. Wong desa. Wah, wah. Itu hadiah to iki. Dudu hadiah lah nggonmu kae diwehi hadiah lemah rambut Lemah apa kon nggawa? Hadiah lemah mek sak meter musuh 2 meter. Sak maesane kok. Mula ya disyukuri gitu. Kak, Syukuri. Mula lak nggen papan nggen syukuran ngeten iki nuwun sewu, Mas. Nggih. Ngeten iki Mbah Lurah nyenengke piyayi kathah. Piyayi Nggih. sing disenengke penggalihe ya melu kesengsem ikut Nggih. bahagia. Doa masyarakat yang rawuh ini akan menjadi doa yang barokah dan Barokah. berkah. Nggih. Niki Mas. Nggih. Mula dalu menika lak mujudaken syukur bersih desa. Bersih desa. Ning Pancajaya. Pancajaya. Mau diberkahi Bapak Bupati seluruh Nggih. jajaran-jajaran kepemerintahan wonten ing Kutai Kartanegara. Nggih. Rawuh wondene niki duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, berbagai daerah rawuh wonten ing lapangan Oh, nggih to, Mas? Pancajaya. Nggih. Nggih, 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 nggih. Siji ndelok wayang karo ngenteni undian. Loh. Undian itu tidak jadi patokan utama karena Piyayi Pancajaya ini piyayi yang berbudaya gitu. Mas. Nah, Ngene iki nekake dalan kok Jawa rumangsamu. Lho. Apa? Lah kowe kudu ngerti piye sing dipikir Pak Lurah ki apa bengi iki. Loh, ya anggaran kok. Lho. Astagfirullahaladzim. bocah piye iki? Anggaran dan kesejahteraan. Mbah Lurah ki dadi lurah ki ngelu ning sirah ki bener. Ning bukan ngelu ning sirah tapi Mbah Lurah itu telu sing diarah. Telu sing diarah. Nah, ini lho. Siji. Siji dalam keamanahan dalam mengemban sebuah pemimpin desa. Betul. Loro. Kesejahteraan masyarakat.
Ini lho. 3. Kesehatan. Lho, rungono wis ora. Cakup ngono lho. Dagelan ki ora kok ming banyol nglucu tok ngono lho. Secara IQ, EQ, SQ-nya itu harus ditata, Mbak. Rupane kaya lapangan ya ngono kuwi. Kowe lara ati apa ora ngono kuwi. Iki nyandak IQ lho iki. Ora mudeng pakanane entung jati yo. Nah, piye wi? Sing ngomong Tuane tuwa kowe lho. Lah iya. Tuane kok tuwa kowe. Sampeyan ki kudune merintik. Nggih, nggih, Mas. Dijak Mas Alek, dikanti Mas Alek, dirangkul Mas Alek. Loh, gendakane piye dirangkul iki? Maksudnya ki di klungguhke Mas Alek dijak Apa aku rasa lingguh dhewe? Setruk piye Mas sama aku iki? sampean ki kon mangku. Loh, purel masalah iki. Oh dipangku barang. Bojo kowe ora tau tak pangku. Panjenengan mawon masing jamong. Jenengan ki kudune ki ya duwe nalar, duwe IQ sing kaya adine lho. Air luwih tuwa gobloke nemen. Wis jelas blangkone padha, klambine padha, jarike padha, batuke ya padha, kudune lak penemunya itu harus padha. Ya ora iso padha. Lah ngopo? Manuke beda. Ndak ngono Kok malah cilik nang adem. Angine kegeden. Ngeten, Pak. Balura sinten Pak? Pak Supiran. Jampe sampean ora mbok cocokne. Cocoke piye? Kok mbok kira limbuan iki setengah siji lho saiki. Jam siji lho iki. Jam 1 niku nak teng Jawa ni jam 12. Lah nggih. Jangan melihat waktu, nggak Pak? Malah kok yo untuk kiriman. Oke. Pak. Ngeten, Pak. Ya duit nyekel apa kowe? Iki iso meneng ta. Ayo aja meneng iki nyambut gawe wong loro e. Tapi meneng dunggo kowe tak omong sik lho. Ora iso iki kudu tak urus ki. Arep nyekel duit iki diparingi lho. Sik duit ki diparingne kowe. Iya. Kowe dicabut duitmu karo cabut nyawamu milih ndi? Ya wong duwite timbang nyawa Lah ngawur. ya wis ngene lho kok yo. Komplain nyawa kok dadak mikir dit barang ki yo ngopo kok iso. Ngapusi. Bisa ngomong lho. Ora kok ngapusi. Duit ndi? Tuh, Kok sik kok Mas Klidik. Nggih dawuh. Ndek ben aku lak mayang ngono kene. Nggih. Yo enek dagelan. Oh ngoten nggih. Enek dagelan. Kuwi moro-moro nggawa duit. Nggih. Nggawa duit terus dilep dhewe ngono kuwi. Nggih, nggih. Teko Mas setruk kok. Timbang setruk kowe. Aku mek anu minangka kanggo bukti tak gawakne sementara ngono lho. Ya ampun. Sampeyan nggo duit arep dienggo napa? Dienggo tuku napa? Lho, ya Dienggo tuku napa? ya tinggal raja kaya to. Rasa kaya iki napa? Kaya sapi, Terus kebu. sapi. Sapi suarane pripun? Ngah. Sapi suarane. Ngah. Moh ya wis tak gone kene. Ngomongi wong iki bukune lecet awet kok iso. Kok sampean malawan kuwi kok iso. Ki emang tenanan iki. Lah ora tenanan wong ditimbali kok iso. Sura, Pak. Apa? Sura. Sampeyan ki ya Sura. Sura menika surasaning rasa. Wis ngerti. Mau haram. Kandhani wong yo nyaki Kyai 1445. 1445. 1445. Aja mleset lho Mau haram lho iki. Ora. Iki ana Kutai Kartanegara lho. Mirsani para-para. Lho dasare di streaming lho iki. Nggih. Lebokne YouTube nganti tekan luar negeri lho. Nggih, Mas. Yen nganti kowe engko omong mencela-mencele. Wah, dagangan kondang kok omongane mencela-mencele. Lah ngisi-ngisini. Ngono. Mula omong ditata ya. Nah, sing becik, sing apik. Kaya contoh kaya adine ngadimu kuwi nggunakne pikir. Mula Nyapa Mas? Ronaldo lho. Lho, lah ngopo? Cokoteng dalange. Begini ki arep ngomong aja. Pak penjan paringi kesempatan sekedhik Mas. enggak. Kita arep merhati tes ke sura. Terus ki sura. Sakral. Iki ilmu tuwek. Iki saking tuweke sedina tiba ping 3 jedhe. Lah. Kuwi buyutan nek iso. Sura menika surasaning rasa wis pas yen Pancajaya menika nggelar wayang ing dalu menika amargi menapa surasaning rasa menika rasane Mbah Lurah kali rasane warga masyarakat itu menjadi satu, tidak membedakan antara pejabat dan masyarakat. Amin. Oh, Masya Allah, Mas. Rasane tangan. Iki lho doro ya. Lho, Rasa simpatik Simpatik kok. Wong ki nek ngewe plus ora ana klerune kok iso. Nyepeleknya aku mau. Sing nyepeleke ya sapa kok iso. Ngono. Kewalete sapa? Satu Muharram yang ke 1445.
45. 45. Jumlahnya piro kuwi angkane? 1 4 4 4 5. Iya. 1 4 jumlahe 5 karo 9 berarti jumlahe 14. 14 kuwi angkane piro? 1 karo 4. 1 karo 4 yen dijumlah 5. 5. Lha iki lho Pak, otak gathuk dalu menika. 5 ki wis pas. Mergo apa? Pancajaya. Panca ki panca paribasane panca ki 5. Nomor 5. Jaya ki jaya. Dadi Mbah Lurah dan marga masyarakat Pancajaya besok bakal dikenal etan lor kidul lan kulon dan 5 ki sing dadi papat kiblat 5 pancer. Wah, elok lho iki. Ya ampun, ya ampun, ya ampun. Ngono ngomong-ngomong ki jawabane ora gelem ngalonke Mudin LP1 apa piye ngono. Aku dhewe nyalone mayite demo. Sing dalane Pancajaya wis pas lan uga 1445 Muharram. Lho, kuwi lho, wis pas ketemu to. Ya temu 5 ya. Temu. 5 Pak. Pancajaya. Iki nemu ning kene niki wae. Lho. Mbah Lurah yo ngasta tongkat estafet Yang kelima. Lho. Iya. Iki nemu to. Betul. Dadi wong Jawa beliaunya warga masyarakat kene iki ora bakal ninggalne bahwasanya warga masyarakat Indonesia berbineka tunggal ika berbeda-beda tetap satu jua wong Jawa papat kiblat 5 pancer. Loh. Menanamkan persatuan Dan kesatuan NKRI harga mati Pancasila sakti. Maju tak gentar. Membela yang bayar. Ini Gedhe aku nek omonganmu ki mau ngarep ape bocah bleset. ndak iki ora dibayar ya ora budal. Ngawur rek. Upaya yo dulure dhewe kok iso. Nggih napa mboten? Nggih, Nah, aja didelok meneng lapangan, Pak. Nggih. Iki tak tokne kepinteranku nek. Ya. Aja didelok meneng lapangan. Apa iki? Agar jaminan iki lak ke panjingan karo Bapak Suwardi to ngoten. Nggih, Pak. Niki. Oh nggih no. Mulane nyapa kok Pancajaya ki nanggap wayang. Sebabipun Wayang ki ngelingke manusa kang urip ning alam donya, wayang ki wayahe sembahyang. Weh. Tegese wayahe sembahyang miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. Aja sampe lali urip ning alam donya, lali karo sing kuwasa, lali karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Loh, apa kate wong ninggal meling ketok iki. Tinggal mring dasmu kowe. Meling kuwi ora iso mati ngawur. Lho lah ngopo? KTP ku seumur hidup kok. Yo kabeh iki yo enek Menika wayang masalah. Wayang. Nggih. Lah wayang kuwi sak nek mlebu sura apa ya wayang. beda neh lho, Bos. Wayang kuwi sak jabone sura. Nggih. Ning lek wis mlebu sura menika senes wayang. Lho, lah apa? Menika ringgit. Ringgit tegese? Ringgit menika disaring lan dianggit. Cocok. Tegese disaring lan dianggit ana laku ning wayang, ayo to sebagai penonton sing apik ayo dicakni, sing Allah aja diterapke. Weh. Jiji kok manfaate. Manfaate. Ya ngono lho, omongane sing apik ngono kuwi. Iya ngawur aku. Antarane mripat nggo nyawang, kuping nggih ngrungoki, irung nggih ngambu, lambe nggo pangucap. Ngono lho. Kamu kok lambe karo untu ra rukun lho, kok ya omong apik. Lambe karo untu rukun rek klet ngene. Ya. Menika wayang. Wayang. Anu ringgit. Nggih. Halo. Ya. Lek wis ana wayang, Ana ringgit. ana yoga. Yoga. Yoga kuwi biasane sak njabane sura. Kuwi iso dali yoga ki yasa gotong royong. Yasa gotong Yasa ki royong. gawe. Yasa ki gawe gotong royong itu kekompakan. Contone kompak. Kompak beda jenenge, beda alate, beda bahane. Tapi kalau sudah menjadi satu, itu didengarkan akan menjadi irama yang indah. Ya ampun. Yoga. Ya. Ning lek mlebu sura menika senes yoga. Lha apa? Menika pengrawit. Pengrawit tegese? Artine Pengrawit menika pengangen-angen kang irit. Weh. Tegese pengangen-angen kang irit harus mempunyai pemikiran yang bagus. Aja sampai duwe pemikiran sing elek. Ayo tentremke ati, ngademke pikir, nyawiji dadi siji dimen ayem tentrem keluargane. lho, dadi ngono kuwi beda ya. Beda. Nggon sura karo sak durunge sura beda. Beda. Ane yoga lak mesti nganti sinden. Sinden? Sinden kuwi sak njabane sura kuwi sinden. Sak jero sira? Nggih, sinden menika sikil ditekuk sinambi senden. Menika sak njabane sura. Ya bener. Yen sak jerone sira? Sak jerone sura menika saged dipun wastani waranggana. Waranggono. Beda ta, Mas? Beda. Nek sinden karo waranggana beda. Beda. Nek waranggana Waranggana ki mlebu sura karena sura ki biasanya identik karo ngumbah pusaka. gaman. Nggih. Lah, mulane iso dadi waranggana. Artine Waranggana ki warang ki warangan.
warangan ki ungkal. Ngasah ya. Ngasah. Nggono ki nggone wis ana. Dadi sapa ya sing duwe pusaka yen pengen ngungkal, nggone ya ning kene iki. Aku takon. Waranggono, nggih ta? Waranggono ki gawe jarit. Kudu merteke lho. Sak njabane sura, sak jerone sura apa ayo? Jarik. Jarik. Jar ki saka tembung jarno. Wis sak njabane apa? Sak jabane sak jerone. Lah kok ngerti jerone? Kowe mau ngerti jerone? Ayo. Engko tak WA. Kok kok ya ora ngerti kok ya. Tegese niku jarik ki jarno. Biarkan Waranggono sebagai seniwati ini berekspresi untuk melampiaskan budaya Jawa. Nah itu. Rik ki saka tembung ora bakal lirak-lirik. Senajan to sing ndelok akeh wong lanang ning ora bakal lirak-lirik, sing ditresnani ora nolya kejaba bojone dhewe. Adekno bojomu sindenke ya sing sitok lirik nengen sitok lirik kiwa. Culek iki kira bojone. Ngawur lagi ya. Iki mesti gampang nesu, Mas. Loh, kenapa? Iya. Betul bener. Ana wiyaga iso diarani pengrawit. Ana sinden iso diarani Waranggono. Lah, makrifate wayang ki lak saka Mas Dalang. Dalang. Ayo. Dalang ku lek sak njabane sura. Heeh. Iso dari dalang ki ngudal piwulang. Bener. Pituwah. Pitutur. Ning lek mlebu ning sura ki dudu dalang. Lah opo? Sing iso darani teng cerit. Iki lagi basa anyar lho.